Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'imu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Panjenenganipun para pepunden, para pinisepuh sesepuh ingkang hanggung mastuti dumateng pepoyaning kautaman ingkang satuhu pantes pinundi. Para kiai, para alim ulama ingkang rinten dalu tansah sumandhing kitab wahyuning ilahi, mongko panuntun kiblating panembah ingkang satuhu agunging dharma. Para pangemban-pangembating praja satriyaning nagari ingkang mongko pandam pandoming para kawula dasih ingkang sinuba ing pakurmatan. Para satya wedha sarana madya sumawana para tamu kakung putri ingkang pantes nampi pakurmatan satuhu pantes lamun to sinudarsana. Kanthi pinayungan budi rahayu linambaran tata trapsila keparenga kula ingkang putra ambuka wiwaraning suka wenganing wicara dwaraning kandha. Nun inggih hawit saking keparengipun pepunden kula Bapa Langgeng Susanto ing rikalanggan punika sarimbisane Bulastri kawula mradapa kapitedan sinaraya ingkang parikedah kinen anjejeri mongko pranata adicara ingkang tartamtu kewala keneraken wontenipun pahargyan prasaja rikalanggahan punika dawah Aripiniji Radite Jenar utawi akad paing Surya ingkang kaping 2 dasa candra kaping 50 warsa 2000 selangkung Masehi. Panjenenganipun Bapa Langgeng sarimbicane Bulastri kepareng mahargya suta hamiwaha siwi nenggesi putrinipun sesilih Rahayu Emil Rahayu Perwitasari ingkang kepareng badhe jinatu krama dening panjenenganipun Mas Bagus Arga Bayu Sejati putra kakung saking panjenenganipun Bapa Sutrisno sarimbicane Buparti ingkang pidalem wonten ing wewengkon Getas. Namung saderengipun tinarbuka lampahing paewan prasaja ing rikalanggan punika langkung rumiyin sumangga nuwun kula dherekaken manungku raos puja miwah puji syukur wonten ngarsa dalem Gusti Allah Subhanahu wa taala awit saking lumintuning barokah rahmat tuwin hidayahipun saengga ing rikalanggan punika andika sami dalasan kula tasih pinaringaken kempal manunggal kanthi pinayungan karharjan kalis ing rubeda nir ing sambikala. Sholawat atau salamuhung tansah kula aturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung, Nabi akhirul zaman nenggih Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ibni Abdillah ingkang sampun bekta umatipun saking zaman jahiliyah ngantos dumugi zaman kepinteran samangke saengga rikalanggan punika andika sami dalasan kula tasih pinaringaken ngawuningani edi penining swasana gebiyaring alam gesang wonten ing zaman globalisasi samangke kanthi linambaran tetepipun iman lan Islam. Amin Allahumma amin. Kunjuk panjenenganipun para kadang, para tamu, para punden ingkang kepareng hangraso agami sanes katuran muji syukur hanut satataning agami ingkang parang rinasuk sowang-sowang. Pangajabing sedya saking panjenenganipun Bapa Langgeng sarimbicane Ibu mugi wonten suka lilaning penggalih jengandika sami. Pareng lenggah wirunggan suka parisuka mangestreni saha paring berkah ngantos dumugi titi purnaning gati paewan prasaja ing rikalanggan punika satemah rahayu sagung dumadi rahayu ingkang hamengku gati rahayu ingkang sama makarti saha rahayu ingkang kepareng rawuh kakung Sumanapatri nuwun kala nuwun. Para lenggah kakung Sumana putri ingkang satu agunging dharma
Tumapak tabuh ingkang sampun kepareng kadhawaken dening pujangga sepuh mundi dawuh panjenenganipun Bapa langgeng sarimbeckan ibu. Sumangga sinarengan kula ingkang putra pambiwara tinarbuka lampahing paewahan kanthi waosan umul kitab kaping sepindhah sesarengan. Monggo nun kula dherekaken barokati ala hadiniyah Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Para lenggah kakung sumana putri ingkang satu agung ing dharma kepareng sanyata tinarbuka kanthi raharja lampahing paewan prasaja ngri kalenggan punika tan kadi siat maja penganten putri panjenenganipun Rahayu Emil Rahayu Perwitasari ingkang sampun paripurna nggenya ngululur salira ngulas wadana miwah hangadi busana estiding penggalih kepareng jengkar saking sasana tepas wangi tumujing sasana rinengga kakanthi dening Rama miwah ibu kunjuk panjenenganipun Bapa langgeng sarimbeckan ibu monggo jengkar saking panti palenggahan tindak wisma paramanipun siat maja penganten putri hanganti tindakira Rahayu Emil Rahayu Perwitasari saking sasana tepas wangi tumujing sasana rinengga. Monggo kunjuk panjenenganipun Bapa langgeng sarimbeckan Ibu Lastri kepareng jengkar saking panti palenggahan hangan ditindakira ingkang putra Rahayu Emil Rahayu Perwitasari saking sasana tepas wangi tumujing sasana rinengga amung nuruti krenteking penggalih ingkang mijil saking wigaring tias candrane. Duh biyong ban wayah apa niki mik abang gene tambahi mas karo baske saiki. Binarung suwaraning ketawang mijil wigaring tias ana ganda harum lumrang banjaran sari anggepake sajening sasana wiwaha nulya kawuryan ana teja angeng wung mlobok tuh menika tejane siat maja penganten putri nenggih Rahayu Emil Rahayu Perwitasari ingkang kepareng mijil saking sasana tepas wangi tumujing sasana rinengga kakanthi dening Rama miwah ibu nenggih panjenenganipun Bapa langgeng sarimbeckan Ibu Lastri arsa kalenggahaken wonten ing Dampari Nengga Winukir Gading ing dalem agung panjenenganipun pepundhen kula Bapa langgeng sarimbeckan Ibu Lastri prapting madyaning sasana wiwaha kagiat kang tuminggal Sang Sista Resmi nenggih mustikaning pawiwahan ngawuningani para tamu kakung putri ngembus kebak ambelabar kadian doyong-doyongna pancak sujening pandapi miwah bali winangun prapting unggihan ingkang tumuju marmaraos ingkang tumanem ing sanabari ayah linobong jroning wardaya tan kadi para kadang putri Demas miwah manggala yudha ingkang keparang satata samekta keparang nyowanaken wujudipun roncen boga jenar Suharso mboyong sekarat dimonca warna nenggih Kalpataru Jayandaru nenggih Parijana Kencana kepareng kaboyong tumujing wisma paramanipun siat maja penganten kakung monggo kunjuk kadang-kadang manggala yudha mewah putri Demas jengkar saking panti palenggahan satata samekta nggenya kepareng nyawanaken wujudipun roncen boga jenar mangarasuwan ngesanipun pepundhen kula Bapa langgeng sarimbeckan ibu
kunjuk panjenenganipun para kadang manggala yudha mewah putri Demas kepareng satata nyewanaken wujudipun roncen bogo jenar saha mboyong sekaradi mancawarna nenggih Kalpataru Jayandaru nenggih pari jata kencana kaboyong tumujing wisma parmanipun Syatmaja penganten kakung ler hiler tandure wasumiler ta ijo raya tak sengguh ta manten anyar kadang manggala yudha mewah putri Demas parang nyewanaken wujudipun roncen boga jenar sapecah mangku satindak tumuleh nggih nyulo maksana para kadang manggala yudha mewah putri Demas salat jur sisih jajar kalih kepareng nyewanaken wujudipun roncen boga jenar wangersanipun bapa langgeng sarimbitskan ibu ingkang katemben netepi damaning gesang wonten madyaning bebayan agung salajur sisih jajar kalih wonten kadang-kadang putri Demas ingkang ayu pinilih saking wewengkon pingit Banjarpanggi miwah para kadang manggala yudha ya sangga jajar talang pati ya sate kembar ingkang ugi kepareng arsa nampi wujudipun roncen sekaradi mancawarna nenggih Kalpataru Jayandaru nenggih pari jata kencana kepareng kaboyong tumujing wisma parmanipun Syatmaja penganten kakung ngiras pantes mongko duta sarayasung sasmita mringku marga temanten kakung kinenjengkaraken Syatmaja penganten kakung saking sasana palereman tumujing sasana rinengga katampi wujudipun boga jenar dening panjenenganipun bapa langgeng sarimbitskan Ibu Lastri andure wusumi erta ijo royo ndak sanggup manten anyar rembulan mumpung jembar
Raharja tindake Rosyad Mojo penganten putri panjenenganipun Roro Ayu Emil Rahayu Perwitasari ingkang sampun kalanggahaken wonten ing dampari nenggung dalem agung panjenenganipun Bapa Langgeng tan kadhi para kadang manggala yuda ya sangga jajar ya talang pati ya satu kembar miwah para kadang putri Demas ingkang sampun kepareng nyuwanaken wujudipun roncen boga jenar miwah para kadang pratiwa manggala subaya sangga jajar ya talang pati ya satu kembar kepareng mandhap saking setinggil ingkang sampun kepareng mundi wujudipun roncen sekarade pancawarna nenggih Kalpataru Jaya Daru nenggih Parijata Kencana kepareng kaboyong tumujing wisma paramanipun Mas Bagus Arga Bayu Sejati ngiras pantes asung sasmita ming keluarga saking Getas kinenhangan ditindake Rosyad Mojo penganten kakung Mas Bagus Arga Bayu Sejati pramila kunjuk panjenenganipun keluarga ageng Bapak Sutrisno sarimbicane Buparti monggo kepareng hangan ditindake ingkang putra Rosyad Mojo penganten kakung wondene panjenenganipun Bapak Sutrisno sekalian Ibu Parti utawi kadang besan Sutrisno kepareng lumerem wonten ing sasana palereman rumiyin awit mangke wonten upacara mapak besan monggo kunjuk keluarga ageng panjenenganipun Bapak Sutrisno kepareng hangan ditindake ingkang putra Mas Bagus Arga Bayu Sejati Cinandra Kadya Mahesa ginelak lampahi candrane. Monggo kepareng kakanthi tindake Mas Bagus Arga Bayu Sejati kepareng kaboyong tumujing sasana panggih hanatuwi adat ingkang sampun sinengker wonten ing wewengkon Pingit Banjarbanggi keluarga ageng saking Getas monggo hangan ditindake ingkang putra satata nggih kepareng hadapi adat Widiwidana ginarubyuk para kadang kang sami kepareng hanawung ngrida Siat Mojo penganten kakung panjenenganipun Mas Bagus Arga Bayu Sejati arsa manjing wiwaraning pahargyan nggih kepareng satata samekta hangenipun hanatepi adat kapangarsan dening mujanggane sepuh cundhakaning lampah para kadang manggala yuda miwah sangga jajar nggih talang pati ingkang sami pareng nderekaken ing rikalanggan punika sapecak mangkusati ndak tumulih hanamung sumengko ing pangawak Badra kepareng arsa hanatepi adat Widiwidana ginarebyuk para kadang pangombyong temanten saking wewengkon Getas manjing ing waraning pahargyan sinarengan suwu ing laras sing gendhing kepareng satata samekta nggih kepareng hanatepi adat Widiwidana sinarengan suwu ing laras sing gendhing kepareng satata dawuhipun Siat Mojo penganten kekalih kadherekaken mangke selawatan utawi srokalan satata para kadang pareng dherekaken kunjuk panjenenganipun para tamu kakung putri kepareng paring berkah kanthi jumeneng sawetawis mangestrine dawuhipun Siat Mojo penganten kalih monggo berdiri sejenak Allahumma sholli ala Muhammad.
Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika salam alaika salawatullah dalam agung boten kitang saged yain kali itu kinten kaboyong tuku jinis inggil di noto-noto siapa aja penganten kakali sinarengan para tamu agung putri parang derek lenggah anglaras moyo candrane
diban rokmi kepareng kalanggahaken wonten ing Stinggil Tinatarata wonten ing dampari nenggawe nukir gading mapanipun wonten ing Stinggil Tinatarata Kang General Babut Permadani Mas Bagus Argaro Rayu kalanggahaken wonten ing dampari nenggawe nukir gading kiler dino lo anyeng samake wis dadi kondangan luhuring bebrayan ya po saya patut hati rara padha hangun-gaungai sara pondo pasrah jiwa Tindak Erosiat Mojo pengantin kekalih anggenipun paripurna dhaup kalenggahaken wonten ing dampari nenggawe nukir gading para kadang manggala yudha mewah putri Demas keparang putu paripurna putu mandhap saking panti Stinggil Tinatarata tumujing wisma paramanipun nderekaken jengkaripun Siat Mojo pengantin kekalih malih wonten ing salebeting upacara tedhak kirap